saka ing negara utawa kraton Silakanda karo Binangun. Iya balik sira ngaku ayo. Yen kowe tak ngomong aku mburi saka negara ing puser bumi aranku Prabu Naga Bagindo. Kowe arep pan golek ratu Ndolowati bang tak simpung sing tak bondo tangane. Tak nggo pengayono ora minggat pecah ndas. Desa kekuasaan. Semono rame nggene samya Bandayudara Ndolowati nalindra ing pusir bumi Prabu Naga Bagindo cumpung mangsah yuda kelawan Prabu Dewa Luar saya dangu saya prayitna Naga Bagindo Dewa Luar saya dangu saya lena lenaning Sang Dewa Luar wis temeka wayahing mangsa kala nalindra saking pusir Banica Wujudira babar satring saudara kang aran Nadyan Antarja nalindra saking Silakanda Ari Binangun kang jinduk Prabu Dewa Luar icamusna babar satring pringgon Raden Gatotkaca
nalika wangono Antareja karo Gatotkaca bocah inggih ngaturuni ngawa estunipun kula menika ingkang dados Nalindra wonten ing pusara bumi namiku naga bagindo kala wau. Lah kowe lunga saka ing Randowatang wis pirang candra, kirang langkung sampun trimadya candra. Lah karepmu ki piye? Kok kowe dadak mimba dadi ratu medhah negara Ndrawat? Inggih estunipun kula namung tumut ngayomi dhateng kadang kula Gatotkaca anggenipun nagih berjanji menika dados menawi kula mboten mimba Nalindra ing Puserbawana mangke mindak dipun ganggu dening Sata Kurawa ya becik temen. Lah Gatotkaca mah sapa kowe iki medadian sapa nggih? Inggih estunipun ngaten. Kula kala wau Nalindra saking Silakanda Arjuna kula pun Prabu Dewa Luwarna estunipun Kulawa. Walah dalah. Kok ketrima temen atase kowe mung anak Werkudara dudu turun dewa kok bisa kelakon nglenggana ing Silakanda Arjunangun inggih lugunipun awit kula nalika tasih bejabang dipun saya kayan dewa mboten namung sak amure jagung kula dipun dadosaken ratu wonten ing Silakanda Arjunangun. Walah guys. Jogmayan nggih. Terus ketrima uripmu Gatotkaca wis ngungkuli marang bapakmu kamulyanmu inggih. Ya dina iki syukur-syukur Jumat Antareja kula nyembah dawuh. Oh, lah kamau patih mau sapa kok dadi cakra kok diuntal. Nenggalane kok nabi ya dimangsa dening Wisnunggana ta naga sekti mau lho menika inggih eyang kula nggih menika eyang Antaboga. Wah Werkudara apa papakno kae jalukno pusakaku. Ngidak-idak ndupak iki sapa iki? Raden Werkudara kowe sapa? Aku Patih Naka Sekti. Ayo mbok balik ke ora cakra karo Nenggala Jandira balik kaca takon dosa. Dina iki naga ginak pegat naga ginarasudi dari bojone. Aduh. Wah, mantuku ngger Werkudara ulun ewang Nagaraja aja mbok pegat anakku naga gini ya ngger ya ora arep mekat ning dicakra karo Algura Godo ya tak lepehi iki balekno karo sing Brataséna karya mukti wibawa Minakrawati mbau dina ulun bakal bali kundur ming Sabta Pratala praetna ngati. Oh adikku ki adikku. Banget manane
pripun Kakang Nyai? Sapa Werkudara kowe sapa? Mburu saka negara pusar bumi keseting sing Prabu Naga Bagindo. Tumenggung Jaya Widagda, melake Pati Ratu Gustiku nyotung. Amuk Suramrata Jayamrata leganing atiku. Werkudara kaja gemblil mustakam Werkudara tanding ana dadi kala sutana iki. Arep ugal-ugalan. Kula mangsa bisa ngasurake Gusti Kang Sinuwun. Ora suwe kelaku tak plothot kaya aja takon.
Gusti kula pendho dalah sing Ndharawati sing nun Balada sampun nglempak sampun paripurna bilih. Ndara kula Garutkata sampun kelampahan anggenipun ngageh berjanji sampun dipun luwari kayan dewa. Sakita mahanani dumateng menika Ibu Srimah anggenipun kagungan nadar teng wayah badhe dipun tanggapaken wayang menika sampun dipun luwari sakita rawiran tas malang-malang putung. Durga mendak Kalasena nalipun Ibu Rubiah sak keluarga sak putra ayah tansah mangya teguh rahayu widodo wilujeng panjang yuswanipun agung rejekinipun. Kula sak rombongan ngesti wiyana tansah mangya rahayu wilujeng tansah laris njayeng dawana kula sak anak-anak kula sedaya. Kula ngaturaken Yama Raja Jaramaya Yama Niramaya Silapa Palasya ya Midurudumiya. Ya Dayuda Dayudaya Siha Mama Siha. Setunggal merdika tetep merdika salamina.